Pendino gawe crita. Iki ceritane mak saiki, ceritane mang bengi. Mang bengi kan emak maunya diaro ke Gus Dur sama Betek Jombang. Pas di Betek ponakane emak sakit. Badane panas. Mungkin masuk angin kan hujan. Terus yo terpaksa mak ditinggal rombongan, mak didekek nggo Betek rek. Adi nunggu jemputan sampai sekitar jam 09.00 baru datang jemputane. Tadi emak sama El gak ikut ke makam Gus Dur. Nunggu kok Betek, bapak sing langsung nang ikut rombongan. Dadi wurung gak tuku jajan cari Elma, aku pengen jajan. Ya kasihan Mas Gelbina gak ono sing nunggoni ngono aku. Adine rek tuwas sangu wurung gak tuku jajan. Ceritane mak dina iki. Kepara mang bengi gara-gara ponakane mak anake wak cari mrayu awake panas. Dadi gak sida nang makame Gus Dur. Mak sing bagian nunggu kono ngenteni jemputan. Teko omah jam 10:30. Sing bapak teko omah jam 2, sekitar jam 2. Tapi anakku ya cek molor iku saiki. Cek molor kabeh. Mari sahur tangi kabeh saiki turu maneh. Adine yo rek tuwas jangan nang Gus Dur. Emak sih pernah, tapi El belum pernah, sama bapak belum pernah. Emak pernah dulu nang ziarah ke Gus Dur 2 kali. Ikut rombongan gratisan. Emak iku soe gratisan tok rek, maklum lu rek. Lek kan gratisan ya mending dikai tuku jajane anakku. Isin aku cerita ngene. Wis gawe ide konten iku wis pokoke ana critane ngono ae rek. Digawe ide konten iku gak usah wis kehidupane dhewek iki ki apa. Kudu wani ngomong kok depan kamera. Diceritakno sing apa kejadiane kok kehidupane dhewek dhewe kene. Pas seneng asline mak seneng mang bengi rek iso jalan-jalan. Tapi gagal. Yo gak gagal sih, wis mari ziarah nang makame wis Betek ku rek mbuh yai lali. Mak lalian. Wis arek ceritane mak ngono ae.